Nalika samono wis dawah titi wahyaning pasti. Marma titi wahyaning pasti karsaning Gusti. Awit ana sajuga kang apepaes jalu kelawan pawestri. Kinestenan sang yaning para pepundhen bini sepuh miwah para aji sepuh. Kinurmatan gamelan loh kang nita ingkang cinipta saking gatining jamus sekaten. Ing samangke saderengipun jerat bojo binangan sanembit kalenggaken wonten madyaning sasana Bodayasa. Kawontenaken upacara adat mangadat tata cara. Upacara gebyaner gupating samangke sampun kaptesaken dening panjenenganipun Bapak Marna Dalah panjenenganipun Ibu Suparmi. Ugi unjukan tirta wening kapatitis ugi saking panjenenganipun Bapak Suparna Dalah Ibu Suparmi. Purnaning gading samangke silat bojo pinangan sarimbit kalajeng sindur binayang kalenggaken wonten madyaning sasana Bodayasa hangranto laksitaning adicara ingkang sampun ninantam. Kasembatan para tamu Sriat Bojo binanganten sarimbit sampun kalenggaken wonten madyaning sasana Bodayasa kibejanganipun pamenggo kadi sekalian Bapak Suparna Dalah panjenenganipun Ibu Suparmi dalah panjenenganipun kadang besan Sutrisna sampun paring lenggah satata wonten madyaning sasana Bodayasa ingkang mekaten salajengipun upacara sungkeman tuwin upacara adat sanesipun sawetahipun kasumbangkaken wonten ngarsanipun Ibu Panata Busana. Para tamu, wonten madyaning suka ngri kalenggan punika mugi kepareng para kadang krida dharma. Samaptaing karya jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten madyaning sasana barigyan. Kinen atur swagata pakurmatan angka sepisan kunjuk sagung para tamu. Gabung saderengipun para kadang krida dharma ngaturaken swagata pakurmatan angka sepisan kunjuk sagung para tamu. Panjenenganipun para kadang krida dharma kepareng jawat asta
kalian Sehat Mojo Pinang dan Sarimbit. Bila makaten jazz musik keparang hormati menggaharipun Kadang Rido Darmo Taman Jurup. Krijanipun para kanca Kadang JS nyarengi priagung tamu anampi dadaran unjuan saking Satawis Mbak Lia JS kang kepareng ndherekaken perkanca Jojo Jojo
palenggan Saya nika adem. parandini kanthi grijanipun para kanca kadang JS dados panglipur saking Nggih. Sabtawis. Kapurwaken grijanipun panjenengan Mbak Lia, mbok menawi badhe kemarin ngaturaken salam langgeng rumiyin. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng siang para tamu ingkang kinurmatan. Makaten. Sinambi grahapi pasugatan. Nggih. Sinarengan midhangetaken campursari JS musik. Anji. JS niku kepanjangannya napa Mas? Jamus Jamus sekaten. Sekaten. Jamus kuwi buku utawa pustaka. Heeh, Sekaten Sekaten. kuwi kabudayan diwakili kari gamelan-gamelan kang. Oh, berarti gawe jeneng ki kuwi nganggo ditirakati barang Mas. Kudu poso Oh, alah. supaya iso ditampa karo para pamirsa ing papan ngendi. Anjir. Mula kaya kowe ora sak kudu poso. Ora kudu poso? Oh, ya kaya nampa. Oh, ngoten. Ah, Mas Renu uga nampa. nggih. Kemarin kadhaken lumadhening para kanca lumantar Mbak Liani Malganika Nggih. nyawiji nyuwun larsipun salendra Salendra. makaten gandeng menika udo kawis menika sae Sabtawis Panjih. Menika sampun pareng dungkap sonten adicaripun kathah sanget mangke kadang-kadang pramulati enggal ngabiyantur ingkang kalih tanpa bawa kewala. Ya ora ngono? ngoten to. Nika sampun MC dipun- seprapat Wis juta diparingi- kok. wis diparingi sasmita mangke enggal tumplak punjen supados sedaya boten tumpangso makaten. Menika Nggih. mangke kowe ya ora entuk bawa, kowe ora entuk bawa ya. Ora entuk. Wis kerep ngrungokke. Apa? Podang kuning laju kewala para kanca kemarin ngadaken hanyarengi kadang juru petik warni ugi panjenengan Pangesti Bisono hamresaken lumadhening tata upacara adat ing palenggan nika. JS Lumadi dados para kanca.
pun. Matur sembah nuwun panjenengan Mbak Liari Palengganika nyawiji kemarin kadhaken tasih nyarengi panjenenganipun kadang-kadang pramulati dening parang waradin kunjuk pangombyong kadang pisan sutresna jangkep keluarga ageng sumangga lir gumantos nggih kemarin kemapak wonten madaning sasana mayang arum wonten ing palengganika katenggo kadang juru petik warni Mban sembah kang piniji Sang Suratama Sikra Madal Kulang wadya Bolo manggu Arumangat Kang Para wadya Hamung nenggo Jambuiro Sedoyotan Wonten kantun Hamung nenggo Bendi Sakal balah kata kau mau duk kalaneng kepareng ngabian romadaning pandai paglan lo kaki ucap yo kang awus mboten kadya tumurun saking madyaning kayangan widodari kalih pareng lumarep madaning sason lihat lagi kalangan Akilar pandang muncar tinon lir kakonang Sasono pilegan saking satampes tumepak wonten madyaning alas Wanawasa sedhakep kakep ngenehaken poncon liyung matek mantram Situanduk Gusti kang karya loka sang widodari kakalih dening kepareng jugar kenyata talak brata ndamel hareking swasana kaewangan lah menika maning babareng cariyos kepareng kadhaken madyaning pagelaran Udane tambah terus Ora sopan. Ora sopan. Turun ning kancane dono ngisor kok munggah dhewe lho. Ayo turun. wong lanang rumong wedok iki dhuwur ndi derajate? Ya dhuwur wong lanang. Dhuwur lanang. Lah ning jenengan ki kudune ya ning perkara derajat dudu perkara dedeg ngerti ora. Nek ndek ki ya ndek wae ngono lho. Lah aku nak ngene iki madhep kowe jek aman. Heeh. Lah nak rene Lho pas to. malah pengen gabuk. Ya wes jenengan munggah. Kleteng abang kok ana yuyu kangkang no kene ya. Yuyumu kuwi. Kodok. Ana yuyu ning kok capite ora ana. Ngene ya, Piye? hutan tumurun. Tumurun. Enggang baken nderek mangayu bagyo Mbak Putri. Nggih Mas Budi. Saking laladan Solo 3. menika wonten Mbak Kartika saking Seragen. Sragen. Nuwun pamundhut saking panjenengan pamugati. Nggih. Lumadining para kanca kinen nderekaken ripalenggan menika pagelaran tasakuran boyong mantu. Njaluk penyanyi kudu A1 kabeh. Wah. Iki sing A1 iki. A1. Pokoke nek Mas A1. Budi iki ora nganggo A2 A3. Ora? A1 A1 kabeh. A1 terus A1 kabeh. Ning perkara bayaran tetep A2.
Biasa. Loh, iki pangapunten kok yang 13 tahun. Wong sing dijaluk 17 tahun. Aduh, Nah, 17. Kowe oke, kowe piro? aku 16 setengah, Mas. Oh, mulai durung masuk. Loh, Mbak, berarti kudu pas 17. Kudu 17. Berkacak Siti. Oh, inji. 16 setengah. Heeh, yo. 16 setengah kok. Piye? Kok piye? Ayo ngomong, ayo jujur ngomong. Tak terawang ini kok wis rusak. Sing rusak nggon bagian apa jenengan iki kok ya? Wong wedok iso rusak mergo sing model-model ki ya wong lanang ya, Bu. Bener. Rungake kuwi rungake. Lah salah e. Kowe senengane nggawa street kok. Loh, nek jenenge wong wedok ki menjaga apa? Ki penting ngono lho. Derek mangan bago aja ngudek-udek macan bubuk. Keparing kadhaken ora palengan nika sungkem mangapeti kunci saking para pragung tamu. Ngiras pantes lelagon-lagon keparing kadhaken jimbakan swasana entrantu mangke porno karya kadang juru petek warni langsung atur pambagyo sakderengipun tumplak punjen langkung. Oh, ngaten. Kekali Widiwati A1 Sragen, A1 Solo 3 keparing ngaturaken tulus sampang libur saking satawis. Ya. Lagunipun ingkang pripun Kang Mas? Nderek kadiwasan panjenengan. Engko nang nganti aku kondo njal opo ora iso, ten aku mirange kanca. Jarle ngece iki lho Mas. Grup ki ya kudune aja. Ora, aku ora njaluk. Lho, ora iki kudune ki dirangkul piye carane ngono. Rangkul. Jangan pernah berharap kowe. Lho ya Mbak kaya iku walik tegese dirangkul ki nek dianggep anak buah ki diarahke ngono kok terus. Demek. Lho, lah nek aku ngrangkul kan sak pase to Mas. Nek jenengan Aku ki olo wis ana ning duwe no. Lah terus rumangsane sing duwe awakmu ki terus bangga ngono apa piye? Aku ki ngono ki ya gur terpaksa ning panggung nek ning ngisor panggung ya emoh. Ora iso. Jan ora nyait. Kowe iki arep ayu penghapusakmu duit kok. Kok ngepaske? Ora usah demek-demek. Lho, kok ngono. Senyumku untuk semua orang, tapi hati dan cintaku hanya untuk istriku. Andel boten, Bu. Jane bojomu ki ayune kaya ngopo to, Mas? Kok Ora sajak bab ayu, ora bab ayu, tapi katresnan tuwuh kaya wahyune saka sing kuwasa. Mas, aku tak tekok bojone jenengan ki sikile ya loro. Ya loro. Tak kira nek papat. Papat pedet kowe. Mansamu. Lho, ya wajar marang. Ya wajar nek Dik Tika tekon ngono, masalahe awakmu bendina arang-arang nek omah gur kelus-kelus bokong papat bokong papat. Mula aku ki iso ngarani aku kan ngematke yo, sapi ki nak bengak-bengok. Oh, kakek ngene. Kowe yo iso. Iso niteni Mas. Iso. Jajal kowe muni apa? Sak muni-munimu. Halo, halo ngono. Halo. Banter, ping 3. Halo, halo. Kuwi nak kaya sapi wedok. Moh, berarti agek arep njaluk. Birahi. Wong menungso kok iso dipadake karo sapi iki nek ora Mas Budi jangke to. Lagi ngaturake lagu sik. Mangga menika ginelak wanci. Kekalih ora usah gemah-gemah. Jane ngopo wong lanang aja lesrei iki lho Mas. Nggih. Iki aturan menapa Nduk Cahayu? Manut Mbak Putri Manut. Bawa. Mau jare ra oleh. Oh, iki rada longgar kok. Sore nek bawa. Wong ora ngomong. Wong ngomong ora bawa. Omongane ra iso dititeni. Wong lanang kok minclang. Bawa sik. Wong lanang kudu mentle. Kok kudu? Nah, jujur-jujur mah dihapusi ning wedok. Kene kudune ngapusi. Pak jenengan nggih mencla-mencle, Pak. Ampun nggih, Pak nggih. Mboten, dadi tunggoni kok. Larase apa iki Mas Budi? Derek panjenengan Bayu. Kan mau nderek-nderek ae. Nggih, Apa ya, mangga. Nak? Mangga. Pokoke sing gali Napane sing diwet-wet, Pak? suarane. Oh, sarane. Nggih, mangga. Simbah. Larase apa? 6 slendro pelok barang. Oh, lah iki bocahe iki arep foto. Kok ngono kuwi sing jare setia ngono ki. Matane lho jelalatan ning ndi-ndi. Aku anggere ngono ki mataku ijo. Ya ngono jare mencintai bojone kancane. Alah biar gedes. Pelok barang ya. Dik Tika ngersake pelok barang. Ngampril mungkin jenengan sukane lah.
Kanggo nganten ya Dik Tika ya. Mbak Putri Rin. Kanggo Mas. Nah ora ono jenengan penahi jenenge nang ngene ae. Dasare. Cah ra urut. Kok ora urut piye to, Mas? Ya bener anake wong ra duwe. Lho jan aku anake ora duwe. Bener ra isin. Lah mulane upek-open ono to, Mas. Cah lolo aku ki. Ngopeni ya ning mbateni. Aku kok ki nek didol yo jek payu. Ora. Aku nek wis usia 30 enggak suka. Loh, iki mung perumpamaan aku umur 30, nek asine aku ora 30. Iya. Ya bapak saya tak delok kaya ngopo ning kos Sragen. Oh lho, sing Sragen. Iya. Kakarane wangatrami. Ya, jan. Agak ke bawa istirasane tamune. Piye, Mas? Suara kaya ngunjur, kathoke rupane apa? Ya wong bawa. Umum iki nek bawa ki ditekoke jamune resepe Ora. ngono kok. Ora. Apa nggawa ning melar kok ngono. Gak aku nek saru-saru juragan membahas jeroan ki ra elok pira. Aku ora nggo katok, wis puas. Ora nggawa. Ora nganggo katok. Mripatmu ora ngerti nek aku jarikan. Yulah, yo semeridik. perbedaan wong lanang karo wong wedok. Kuwi pancen ajine wong lanang ki nek iso nyambut gawe. Ngono ya. Kuwi dirungokke sing nom-nom kuwi. Wong wedok ayu paribasan duwe omah 3 meter persegi. Ijek enek wong lanang. Omah apa 3 meter? Umpamane ijek enek wong lanang sugih mara, "Dik, ayo tak jak bebean rekoso urip karo aku." Kuwi nak wong wedok ayu. Nak wong wedok ayu. Nak wong lanang bagus, omahe 3 meter. Aduh, wong wedok ayu enggak suka. Enggak suka. Terus Dadi wong lanang kudu kerja. Supaya apa? Ajine wong lanang kuwi nak duwe pakaryan. Wis teko ngendi? Wong lanang didik kaya wayang kelangan gapit. Lemek kak klitah-klitih. kaya ngene ya enek contone. Tenang, Bos. Nyapo kok tenang ning Mas Manten iki ngopo? Mandu ya, tak gelem nyandang Jawa. Lah biasane piye to? Gen ketok kaya DPR. Oh. Ning ndang tak teliti ora. Heeh. Iki kok ora gelem nggo kejawen apa? Tak teliti. Oh, pengen dadak nyewa. Jenengan ki aja mirang-mirangke ngono ki. Oh, bocah
Alah, kapal keruk taline kenceng. Apa? Rupane kaya weruk ireng-ireng. Ning ya ora apa-apa sepantese to nek jenengan ki mantane ngono kuwi. Ning lak garwane ayu to saiki. Ya jenenge wong bejo aja tok pengine. Sing bejo jenengan bojomu lak ya siap. Gingsel lho, Mbak. Gingsel. Dadi manis gingsel siji ngono kae, Dek. 17 sing gingsel. Gingsel. Merongos. Bojomu kae lho. Yen angel tan kena tidak menerima suara laki-laki. Mau mbok kon bawa bareng saiki ra kon bawa jane piye to? kena ngopo aku ngatur kowe. Ngopo? Lah iki campur sariku kok. Ya iya bener. Ning kene iki sebagai wong wedok iki ngugemi lho Mas apa sing jenengan ngendikake. Kowe iki penyanyi larang-larang. Ayo mulih wae. Lho muli ya. Oh Muli iya. ya. Muli ya. Tapi Ngapa kamu durung tak dibayar kei, Dek? ditransfer, Mbak. Ora transfer-transferan. Awakmu nek ditransfer kene percaya. Kok ngasih pirang dino ngono alesane kelalen lah sing iki lah ATM-e lah. Urusane oke. Transfer ya siap. 1 juta 2 juta. Iya. Kok oke men to, Lah Mas? jeneng kene wong luas kok. Ya ya. Kene cilik no, duit iki duwe. Kene. Ngomong pira? Sampai ki banyak uang tapi kebutuhan tidak ada. Ngono ya. Pira? Jaluk kok. Muni yo. Loh, 5 juta nek aku no. Siap mau nginep Suwanto kok 3 dina. Kok dadak kon nginep barang ki lho. Kowe kok agak mulai 2 sasi. Mas, aku telat neh. Mas, ojo Jebul Mas Budi iki cilik anu ana tetembungan mangan kecek karo kates. apa? Cilik ning ketas-ketas. Nganggo mancal barang. Jan sampun iki apa ya? Ditutup karo kanca. Mangga. Menungko yang donya ana menungso kaya ngene barang. Kanoti numbas arah to Mbak Putri kalian Mas. panjenengan Mbak Kartika. Nggih, Mas. Satoto bo sampeyan paring katuraken parandinampi sasmita jenengan boten dipun keparengaken nyanyi. Lah ngopo? Sampun jam 3 badhe tumplak punjen. Ah, jan paijah tenan. Wis wong loro lho kene iki, Mas. Kene iki bendina ndelok penyanyi. Wis biasa. Males jane aku. Males yo ora melu neh. Kuat. Jan ra nyait. Ora nyait. Ya wis ra apa-apa. Mas, nomere dihapusen. Golek liya. Ibu Pangestu Buzono, kepareng satu teman terima ngandika pinanci badhe kepareng kababar tumapak ing adicara tumplak punjen. Ripaling kami kosang samtampis sinartan handrantu laksitaning adi tumapak ing kating sedaya saking panjenengan pamugati para kanca kadang kepareng kadhiaken kanthi kadyos ngomeng sang Ibu Pertiwi. Miat langgeng kalang ngaglar pandang muntar Suteng Endra Brajane Sri Bumantara Neskone. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157
Nek
sinerat ing pustaka suci Jawi minangka babaring cariyos dukalan panjenengan sang pamugati nggih nyebati kemareng hangadani wejangan suci tumanduk para putra-putra kinasih nderek pakem Sun Pakusbana Surakarta hadiningrat kemareng kababar sumedya ing semangke amejang kang putra-putra kinasih nggih sampun pareng buntas sing kadewasa paweling kabudayan luhur ing tanah Jambi para winasih sampun pareng angripta aksara sinebat Hana Caraka Data Sawala padha jayanya mangga Bathara sinebut kapur makan Hana Caraka Hana hananing jagat ing semangke wonten kang paring sembodo hamenang purba lan amai sesa parandene tumetahe umat ing Gusti manungsa ngarcepada tan kuwawa kineker kersaning kodrat dening Kang Maha Kuwaos sinebat Data Sawala datan bisa suwala mbok bilih Gusti sampun paring dawuh padha jayanya piwiling saking para winasih tumanduk umat ing Gusti ingkang tasih ngabdi angal bebrayan agung ing samangke hamil dalan ingkang sae dalan ingkang nalisir parandene wonten kajayan priyangga anamung pungkasaning aksara mangga Bathara hambok bilih ing samangke raga sampun pareng tirang sapa kantun batang ingkang tumapak wonten salebeting Bantala ingkang menika sumedya amprasaken tanggel jawab tumanduk Gusti kang akarya loka ingkang menika pil saking panjenengan sang pamugati tumanduk kang putra-putra kinasih mugya ing samangke tansah lumaku dalan laras lurus supados pikantuk ingkang laras ing samangke kapuraken sungkem pangabekti saking putra ingkang mijil pambayun kemareng sumedya ing samangke laku dodok ngabyantara wonten ngasanipun Kang Rama dalasan ingkang ibu panjenenganipun Raka Mas Setyanto panjenenganipun Mbak Ayu Rusyani kepareng satata jemangkah manjing wonten ing sasana Badrayasa atur sungkem pangabekti tumanduk Kang Rama dalasan ibu lan menika temanani wijiling pangandika ingkang kandhek wonten salebeting jangga Rama dalasan ibu wonten ing ripalenggan menika kula ngaturaken sugeng pangabekti tumanduk panjenenganipun Rama dalasan lan kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindha kanthi panjenenganipun bapa lan ibu tansah kula wentah nggih anakku nggih anakku sakloro tak tampa kang dadi pangabektimu ya oh kaya katemben wingi senadyan to wis meh 30 warsa anggonku bebrayan karo ibu tak critani yo duk nalika semono pun bapakmu karo ibumu lumebu ana madaning bebrayan aku nampa kabar kang nyenengke ati ibumu ngarepi inggih aku sowan karo simbahmu bapak aku bakal dadi bapak lho Pak kowe bakal duwe putu lho Pak seneng atiku ora iso digambarake kanthi pun bapakku critana ing wektu iki mung kanthi kuwasaning Gusti kang akarya loka kowe dadi kancinganing tresakku kalawan ibumu satemah ana ing wektu iki aku isih bisa ngayahi kartono tepi dharmaning asepku pawelingku marang jeneng sira kabeh yo aja nganti ilanging kaprayitnan jer menungsa kuwi mung titah sawantah tansah lumadya ana madaning bebrayan agung tansah ini kuwasaning Gusti Kang Maha Kawasa tansah ngabekti marang bapak lan ibumu yo tak tampa kang dadi sungkemu yo ora liwat aku bakal jangkung sekabeng panyuwun muga Gusti kang akarya loka tansah ngudaneni apa kang dadi panyuwun ana ing wektu iki ora liwat bapak lan ibumu bakal menehi pesangon
hambok menawa wis pinantin kok sasmita saka kang kemaring habrajake yo ora liwat tansah gula wentahan putra putrimu putuku muga ing samangka iso dadi bocah kang migunani ora gawe ling seming wong tuwa yo merga wong tuwa rumangsa gagal ora kasil hambok menawa ora bisa gula wentah putra putri kanthi bener lan becik muga bapak bakal jangkung sekabeh panjenenganmu yo wis cukup semono anggonmu sungkem yo muga ing samangka bakal ndak paring bebungah ana ing wektu iki kang wis tak samektake nang ing samangka aja mbok deleng sepira wujude kene anakku kang angka 2 kang katemben wini suda ana ing wektu iki sawise kakang lan mbak yumu sowan mara coba kene yo sowan ngarsane bapa lan ibumu yo jumangkah saking Saltambis sang putra pinanganten sinarimbit anak Mas Bagus Agus Setiawan lan Dia Ayu Istiqomah sarjana pendidikan sembodangae karya kepareng laku dodok satoto angaturaken sungkem tumanduk kang Rama Dalasan sungkem pangabekti manunggal saking Saltambis nggih kepareng tumapak wonten kursining pinajang sembada ing samangketan tamtu nyadong donga pangis saking Kang Rama Dalasan iki nggih senajan toning wektu iki kowe wis bakal amurwakan nyanggonmu bakal urip ana ing alam kebrang anakku lanang Agus Setiawan sejatine kowe iki mantu sejatine kowe iki mung anak mantu paribasane nanging bapakmu ora bakal ngaku kowe anak mantu bakal tak rengkuh kaya putra-putraku dhewe aku ngaturake panuwun dene wis kowe gelem nibake katresnan atimu marang anakku wedok mung welingku jaga nenati aja mbok larani merga larane ngantine anakku kowe padha karo nglarani wong tuamu yo cukup semono anggonmu sungkem yo ing mengko muga dadi sarana anggonmu urip ana madaning bebragi muga dadi pusaka apa kang tak kanthi ana ing wektu sasampunipun kemareng anampi bebungah saking panjenenganipun sang pamugati kang putra kinasih nulya badhe kepareng angklajaken nggih kepareng sungkem ingkang angka kalih tumanduk Kang Rama Dalasan ingkang ibu taremtu jroning manakung tumanduk Gusti kang karya loka sembada pandonga saking panjenenganipun sang pamugati muga kang putra putri kinasih kang katemben wini suda ing samangke jumbuh kang ginayu sembada ingkang jinaka saged dados sumbering panguripan ringining pangyuban tumanduk kawula dasih wonten papan pundi kewala nggih kemareng angabdi wonten madaning bebrayan agung pinanti saking Saltambis purna ing kalya nggih kemareng anampi sungkem pangabekti tatamtu tasih kemareng sembada ngabyantara putra ingkang katemben saking Saltambis samekta ing kati anak Mas Bagus Suryadi kene nggih anakku Suryadi suwana ngasani ing bapa banget panarimaku ana ing wektu iki dongaku kalawan jeneng sliramu muga ing samengko kowe enggal-enggal entuk jodoh ya enggal-enggal entuk sawijining anggonmu bakal nandung katresnan marang sawijining putri dongaku lan ibu muga ing samengko diudaneni dening Gusti Kang Maha Kawasa ora perlu cilik ati
ora sandadak paribasan kowe noleh lelakon kang kapungkur. Muga ning wektu iki paseksen saka para-para kang keparengah. Aku ora bakal bedak-bedakake marang jeneng sira kabeh. Kowe ya anakku, aku bapak. Tak tampa kang dadi sapa. Ibu, kula ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindha. Dene katresnan panjenengan, jiwa raga panjenengan manatu manduk kula. Senadyan kula sanes darah daging panjenengan. Parandene panjenengan boten bedak-bedakaken manten kula. Ya wis ora sandak. Ana ing wektu kowe netesake lho. Amarga ana ngalam donya ana tetembungan. Sutik wong lanang netesake lho paribasan. Sing bakoh, sing tetek anggonmu bakal lumadya madyaning bebragan. Tak dongake ana ing mung kabeh sumedyan bakal kelakon yo. Saking sawetawis sampun paring sembada pono ing kadya. Babaring adicara tumplak punjen semedya ing semangke badhe paring kadhaken lumadining tata upatra panyebaring udik-udik. Satata sampun beras kawak arata receh ingkang sampun paring sametaken panjenengan sang juru pangadi bisa wonten madyaning kendhoko. Ing semangke badhe paring tumurun saking madyaning Stinggil Binaturata tumapak satenging Pandhawi Wagelan Agung. Nul badhe kepareng kasebat dening panjenengan sang pamugati tartamtu kanthi paseksen saking para pagong tamu. Dawuh saking Sunan Pakubuwana ing Surakatu Hadiningrat hambuk pimantu ingkang mijil bajeng kaadanan tumapak ing adicara bubak kawah parandene uragil pungkasan genya kemaring ambabar kaadanan panyebaring udik-udik. Sembada hangae karya jumeneng saking sawetawis panjenengan sang pamugati nulung kagendong beras wonten ing kendhaga. Badhe kedah turun saking madyaning Stinggil Binaturata kemarin kadhaken para putra-putri kinasih wonten madyaning sasana pagelaran. Kapuraken kanthi nyebat asmaning Gusti Kang Karya Loka sinebar beras kawak arta receh dening panjenengan sang pamugati panjenenganipun Ibu Suparti. Ari palengganing kota tamtum dadosaken rasukur ngasanipun Gusti Kang Karya Loka pinaringan yuswa panjang saged ambabar wonten ing ripalengganika beras kawak arta receh mugya dadosaken sanepanipun wong liya dadi sedulur-sedulur tamsaya rumaket tartamtu ing semangke badhe kemaring kababar pamecahing kendha wonten sak kepesring pandhape pagelaran. Para kanca kepareng kasemakaken hanyarengi paipun sang pamugati kamecah kendha wonten regoling pandhapi. Bismillahirrahmanirrahim. Gangsar sampun kawisipun bareng pamecah kendha. Kakanthi manjing malih wonten madaning sasana Prabasayasa kridanipun panjenenganipun sang pamugati lan iki putra pinanganten jenengan. Sinatan para kanca kadang pramuladi kemaring abiyantur atur pasukan wonten ing panjenengan menika sasampunipun paring purna ing karya laksitaning adicara paring kalajaken. Sembodong kenya kemaring angga karya
busana wonten ing palinggan mika hanyarengi kridanipun para kanca kadang pramuladi wonten ing palinggan mika panjenenganipun Widyawati kekalih wonten Mbak Kartika lan panjenenganipun Mbak Putri dari palenggan mika keparenga samekta ingkang jumeneng malih ngaturaken donor saha panglipur kunjuk sagung para pragung tamu. Mangga para kanca Mbak Ayu. Iki sida tenan apa ora? Sias. Mangga. Injih juragan. Kula dipun tukani. Jak dadi anu terus wong lanange terus arep ngajari sindinan. Yo. Dasare. Kula ingkang lepat Mbak Ayu. Jlomprongke kancane arep. Dan kula langsung buka celuk. Sebutipun bonang riyin. Ngapunten Mbak Ayu, kathah lepat. Ora apa-apa jenenge juragan ki iso dimaklumi. Ngono lho, Mas. Mangga dipun aturaken. Nggih, niki kadawahaken lagu Puspitanala nggih Kang Derek, Mas. saking Menika spesial panjenengan kagem kridanipun temanten panjenengan kekalih. Mbak Putri lan Mugi-mugi bebrayananipun paringi langgeng. Amin. Ayem tentrem bagya mulya. Nggih. Rezekine lancar. Amin. Amin. Iki nang kene apa mbrono? Iki kene sik ya. Engko nek kesamblok tepak malah maneman tepake. Ayu utama
lali ra tak pake. Mulane apa-apa ki dimatke dhisik. Nek ketok ana barang mati kuwi diuripke dhisik. Wong ya bolongane ketok semono lho ya. J pangapunten para tamu jer nak jeneng ayahanipun katam dados sok luput-luput mawon. Oh iya, sing penting mung ayahan to. Ayahan. Iya, sing akeh ayahan. Ayahan Mbak Ayu dados ampun ngantos gadah penggalih pripun pun amung gojekan kewon. Tapi untuk tindakan nyata saya tidak pernah melakukannya. Oh Di iya, gojek syukur. mung kula anggap lumrah utawa lahir damel gegojekan kemawon. Wong sewates wong kerja. Asline atimu ora, Mas. Oh, boten. Iya. Boten saestu. Nggih lek. Tenan lho. Ngono. Piye? Kene. Nah iki suka. Ora rasa Boten seperti sadi sepati Mas Reno niku nak kalih kula iki pancen rote. Pripun? cara bojoku semene metune gur kaya botol Yakult. Semene-mene iki. Ning lak gemesi. Nggih ta? Iya, yang ndi iso dicangking. Nggih terus kaya dicangking lho, nggih maneman to. Balia. Direk Dalah. pangayu bagot antam direk pingari palenggan mika. Nggih. Kaya kadang-kadang sampun pareng ngaturaken dursa panglipur. Nggih. Panjenengan wau sampun pareng ngaturaken langgam jambi, jumbaken swasana saged ngabiyantara mrika. Nggih. Napa nyuwun dawuh kaliyan panjenengan pamugati tak gawe purba wasesa sowan ngarsane panjenengan. Nggih. Sing dijaluk lagu apa? Tumut ndedonga riyen nggih Kang Mas. Ya monggo, monggo. Soale ket mau dereng ngenten ndedonga nggih. Ah, iki- Mas sampean niku lho diundang ten mriki larang-larang. Larang piye Ora to? ndongake lho. Nah. Mosok ndonga ngono ki ya dadak arep njaluk imbah nggih boten pareng to. Asline KTP ku ngagrong tak seduluran. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal pinaringan momongan. Adem ayem tentrem nggih, Mbak. Nah, ademe mesti wong kene kok. Oh iya nggih. Nah ademe nggih mesti. Ayeme Adem ayem tentrem. tinggal mereka yang berusaha. Karena ayem tentrem ku ya ora dumunung ana keadaan tapi hati yang mengelola. Oh nggih. Kuwi tenan sugih duit ngene iki nek ijek ngongso. Kaya sinten sampean? Lah aku pawon loro kok. Sing tunggal pawane ten pundi? Aku wis ngopeni rondo karo tengah taun iki. Ngopeni rondo karo tengah tahun. Heeh, ya wit maratuwaku mati, saiki aku ngopeni mbokku. Mbok maratuwa. Tak kira Oke, jel lagu apa? Nggih. Mbok pilih Bapak ngersake lagu. Adine nang kono jare. Ninggal janji. Nah, mau kon di suwuni ta ninggal janji. Lagune le pripun, Pak? Kadang Pripun? mbok di kono adine nang kene lho. Bisa tau peni maratuwaku omahe kene. Oh, lanjut ta. Jen. Tas itu aku. Wirang dhewe ta. Ninggal janji. Ninggal janji niku lagune le pripun, Bapak? Pripun? Windonono Pitonona judulnya apa kayak Mas? Oh, alah ninggal katresnan. Ngene Ninggal le. janji. Lali Ngene le. janjine karo ninggal. Sik, takon. Nah ora ngerti lagu rasa njaluk. Njaluk kleru. Mas, Oh jajane ndi malah seneninan lho. Njaluk kleru. Makan mau mumet ninggal janji ki lagu apa aku. Apa gayane dhewe kene aku. sampeane mbok ampun galak-galak. Galak. Sampean nang mriki diundang lho. Yo men to. Panjen yo dikarepke kok. Ayo. Anje ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Mugi kandhek men lagun kewala. Heeh. Niki Mas ngaten, Mbak ngaten, mungkin ada cerita Ya. di dalam lagu Gerian dereng rampung anu lho. Ya ge jajal. Apa ya? Lagu ini apa? Repot, Mak. Kowe nek dibojo isinan repot. Repot. Pripun to, Mas? Mbok yo sing sigra ngoten lho. Lah Semangat. piye? Ah, delokan kuwi. Mengke dalu ki ajeng nyambut damel to. Amar bojo keur dolanan jempolan wae. Skocur. Beda karo aku. Sampean dolanan apa? Kotes. kot- Tas. Weh. Yo, apa? Napa, Mas? Derek mawon Derek. aja. Kiai kali manutan lho, Mas. Ngono ya. Piye Mas? Derek. Derek kula mantuk. Nggih. Dadah repot. Pripun? Oh, derek lagune mawon. Le. Nggih.
Wong mesti kandhani. Pak nek le wong lanang ndek pendirian aja mung nderak ndek. Lah iya apa ya derek kula mantuk aku yang terus ngono to ya. Nggih, ninggal katenan nggih. Nggih. Sunatan kegusti sang satamis monggo Mbak Lia. Widowati sang ladan mikin Boyolali menika piyayipun janggem sakang. Jan mboten bosen dipun sawang keng ngajeng keng wingking nang semaken. Pangarep kaburi. Ke samping. Nggih. Ngendi meneh Mas? Perkis. Ngisor dhuwur. Nggih. Cara manuk menika podang. Manuk podang. Podang menika kathah ingkang kremeni wonten papan pundi kewala. Anak selarate barang ya Mas. Nggih, nak bab manuk kowe tak takoni mesti nang ngerti. Apa Mas? Manuk apa sing melok nggon tembok? Manuk. Apa sing nemplok nggon tembok? Emang aku ngerti jawabane. Ayo. Lu pangartikan bisa kekel. Lho. Apa jawab bedhen iku didagelan kok iki tenanan kok. Mana apa? Emang aku ora jawab. Aku tak kula tak tanglet kan. Nek kene ngerti. Kula tak tanglet kali bapak mawon. Mak, sampean ngertos, Pak? Oh, mboten ngertos. Pripun, Pak? Manuke tekek. Lho, Mas. Piantun mriki jawab manuke tekek. Kuwi jawab apa yang guru tau ngerti manuk tekek. Tekek Manuk manuk. apa? Tekek kok Sing ndek manuk. Iki jane piye to iki? lha nang mboten gadah iki terus le ajeng berkembang biak pripun? Oh injih manut panjenengan mawon. Pun monggo manuk tekek. Lha apa gage jawabane napa? Aku Kula yo- penasaran. Ya oke to. Manuk lemut ya enek. Jangan apa yang ngono lho. Manuke cecak ya enek. Wong nika mboten ditemplok ing tembok. Oh injih. Mbak Ayu Kartika, njing napa mboten dadi tembok kula badhe dados tekek. Mangga. Ninggal katresnan para kanca dados. Ayo Thomas iki kok ora sida nyanyi lho. Weteng kowe atas.
lali lah karep nyanyi. Ora apa-apa, lali tetap lali. Aku jek penasaran lho, Mas. Lali ora masalah. Tak kompliti kowe engko. Tak kompliti. Oh, sampean aja kompliti kula. Iya ta. Mbok nggih, yo. Nah. Lah pripun to? Wis saya beli awak nantang teh iso. Serasi yo, Mas. Loh, serasi lho, Mas. Piye? Masa to? Gage, lah piye? Ora. Awani. Sampun. Satu untuk selamanya itu adalah janji setia saya kepada istri saya. Istri saya. Tenan. Wong nak urip nak ora duwe niat sing becik, ora bakal langgeng. Oh, Hidup rumah tangga tidak semudah apa yang kita bayangkan. Banyak liku-liku. Liku-liku. Perjuangan harus kita selalu dalam kita melangkah. Ndedonga supaya ora nelisir saka paugeran. Terus ndek niku Godoku larang. Godoku akeh no. kegoda. Aku nyanyi ngene iki. Heeh. Nyanyi kadang sok demek penyanyi. Heeh, iya, Ngono kuwi aku sak bertanya-tanya, rezeki sing tak tampa halal apa haram? Oh, ya ya apik-apik iki wis. Lho tenan. Karena ketika saya demek wong wedok ngene iki, ada hati yang tersakiti, ada hati istri saya. Ngono ndredeg lho, Mas. Lho. Nek ning kena ngopo aku sok demek kowe? Heeh, lan apa? Aku ya pengen hiburan. Lagi. Lagi. Iya, kene iki tuwa ya butuh cilian. Cilian. Gagak sik ya. Nggih. Isi tok. Setunggal lagu. Derek nggih, menika dereng nampi sasmita katenggo saing satawis anggenipun kadang-kadang pramuladi nyemaktaken dedaran kang pungkasan para pageng tamu sekeca langkung rumiyin. Nika asatune ngendi sik ya? Asatune. Lho kok saling jempol. Salah tiga sik. Asik sik. Sik sik. Kesik kesik. Ayo. Aja kendilan. Aja gondelan sarung. Aja gondelan. Ayo. Kula Kang Mas ingkang sowan. Matur nuwun. Tok perintah-perintah ya. Leh, kok diperintah-perintah piye Kon lho, Mas? nyabutke anu kene ya. Loh. Apa jenenge? Jinjit kaca. Pantofel. Aduh. Di tanganku mana nempel kene iki, Mbak? Piye? Terus Iki piye, cabut Mas? lagi, cabut lagi. Terus ngono, terus ngono. Ada trik nakal. Jebulane ya padha wae. Nah, aku mulai tenan lho Mas jenenge wong yo Anjir. anggon-anggon ki yo nak misale aku nggo teplek ngono lak yo ora patut. Kowe nak ngeten nggih. Nek ngundang aku kowe kon ngundang tim Glekes. Piye to? Nggih. Piye? Margi Glekes ngeten Mas. MC kan punya karakter sendiri-sendiri. Ya, heeh Mas. Wonten Mas Gilang dengan kapasitasnya dengan lagu-lagunya, Ya, heeh. dengan Mas Dandung sing punya karisma dalam Karisma. dia penyanyi. Heeh Mas. Terus rupa yo bagus. Lah iya. Terus Ora sanggup rupa. lho aku ki ngomong apa eneke lho, mesti piye kene ya wis do pirsa Mas Gilang, Mas Dandung pirsa nggih Pak Bu. Mas Dandung niku bagus nggih. Rungokno. Aku ora arep ngrungokke. Nglarani ati. Aja sok jenengan ki aja terus negatif thinking. Sik kok sik tak tekonke sik. Orang kusik-kusik. Menawi Mas Budi menika bagus napa mboten? Oh. Rene. Ah, ngopo aku ki mung tekon lho, Mas. Ketika ada seorang laki-laki tok takoni, Mas Ha-ha. Budi bagus napa mboten? Mboten dia iri karena saya elek ning selalu berdampingan dengan wanita cantik. Oh. Tetapi ketika wanita yang bilang salah saya elek, Heeh. dia itu putus asa tidak bisa menjadi milik saya. Oh. Wong
kuwi kewajibane wong lanang. Ning wong wedok kewajibane loro. Taat karo Gusti Allah nak waya salat. Sing loro bekti karo wong lanang. Nak wong lanang akon ngepel. Kuwi ya padha wae jenenge. Oh, tak kira arep mulyake wong wedok jebule ya padha wae. Ya ora kudune ki terus dilakoni sing kakung kuwi ya ngepel, ngewangi ngumbahi, ngewangi masak ngono. Ngene Mas, dirungokke. Mergo karep kowe pinter, bojomu sarjana pendidikan, belum berpengalaman berumah tangga. Nah aku wis 21 tahun. Pira selikur tahun? Selikur. Selikur ngene. Maksudnya ngene tambah 17. Oke. Kudune ki ngene Kita harus kabeh. saling mengerti. Iya, Bagikan Mas. selalu kita bina karisma cinta. Supaya cintanya berkarisma selalu. Ingat, namanya kehidupan itu pasti masalah ada. Jadi nanti pinter-pinter komunikasi. Pokoknya Penting. jangan sampai neng-nengan. Dengan berjalannya waktu kowe kok mesti nganggo padu nganggo satron. Satron ora kena tulung dina tulung bengi. Nggon agama ora entuk. Ngono ya, Mas. Kowe anggere tulung dina tulung bengi mesti bojomu madhep ngalor, bojomu madhep ngidul. Sing wedok ora usah dadak omong, sing penting jempolan sikil diobake. Terus nak wis ngono, Langsung rukun. Karisma cukup cinta. nganggo jempol sikil ya. Karisma cinta. Karisma cinta. Bos, Monggo, bos. Mas. Piye? Kata-katanya kangge manten sik no. Kata-kata hari ini. Pegang, Disuk, Mas. pegang Disuk, tangan, Mas. pegang tangan. Tangannya dipegang. Ya jemarinya. Peganglah tanganku, rasakan kasih sayangku. Karena cintaku melebihi orang yang telah menyakitimu. Jadi anu ya Mas, mesti Mas manten Mbak manten ki mesti duwe masa lalu ya Mas. Oh, duwe. Nah, jadi tujuan jenengan itu Wong nak mantan dipersatukan. orang dia mantan, hidupnya tidak berwarna. Karena pilihan itu bukan pilihan sejati, kadang-kadang pilihan terakhir. Oh iya. Tenan. Nek nak ndelok Wong lanang ya cita-cita duwe bojo ayu lucu wis artis. Heeh. Iki kono jana apa sapa. Heeh, ning Ning nyatane kono ora gelem, akhirnya jatuhlah pilihan.
selalu bisa membawa duka. Demi kita yang ku sayang, demi kasih yang ku dapat selalu. Demi kita yang ku sayang, demi kasih yang ku dapat selalu. Elok tenan JS musik lho Mas. Garapane jan penak ngene iki jek juragane ya penake kaya ngopo. Ya jenenge wong pimpinan ya kudu ngerti situasi. Lakane sing diutangke. Piye meneh? Apa iki? Panen rego ora ngapusi. Saya nggih Pak nggih. Nah, dan. Lah anu to Mas, regomu ning kene rada dhuwur apa piye? Oh iya, nek ora ndadak takon tekane nggonmu pira? Biasa. Lah jenengan ki megawe ngoten niku lho Pak. Keng jenengan tanggapane dhuwur ning mengke dugi ngene kula nggih A3. Nuwun. Sagung para tamu. Binulya winantu bagya mulya sawetawis. Panjenenganipun para kadang campur sari JS musik. Ngabiyantara wonten ngarsa sagung para tamu paring panglipur lagon sinambi kecul gegojekan Amadurasa. Yang kedua di saking panjenenganipun pamanggugati kinarya anggengaken swasana panglipur sagung para tamu ingkang katemben lenggah satata sinarudya sinambi hanggelari pasugatan leladi angka sepisan angka kali rampung lulus raja sapening sambi kala kanthi menika Anyadurasa panjenenganipun Kyai Panti Nyai Panti ngaturaken sagung para tamu sinedahan ingkang haber wonten sandaping trata dewahan lamun cinodra kadya doyong no pancak suci pandhapipun bale asri winangun panjenenganipun nampi pakurmatan Bapak Suparno sekalian Ibu Suparmi Gya saksana panjenenganipun pamanggugati kepareng manjing sasana pandiyawara saperlu ngaturaken swabata panakrami kasugengan menggah raipun sagung para tamu minulya karon karo bansih Budi Dharma saking handika sadaya ngandhyotan kawawa anyita ukara sidhem permana laju nyun gungan panjenenganipun nampi pakurmatan Bapak Sutresna jumenengipun Bapak Sutresna jinajar kanthi jumeneng panjenenganipun ingkang hamanggugati sekalian kata-kata lumben konjuk panjenenganipun Ibu Panatapsana kepareng mretasaken Sirat Mojo Pinangdan Saribit kakanthi jumeneng saking Sasana Bodrayasa sumangga nuwun. Matur nuwun paringipun wekdal saking Raka Mas Joko Purnomo pinangka pambiyawara. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allati halanikah wa karomasifah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah
wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Nuwun wonten ngasanipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang hanggung hamastuti pepoyan ingkang utaman ingkang dadi nabekten wonten ngasanipun para alim, para ulama, para kiai, para pangasani agami, Bapak Ibu pangasani bebrayan agung, panjenenganipun Ibu Kepala Desa Ngagrong, dalah para perangkat desa ingkang kepareng rawuh ingkang sadu kehormatan, panjenenganipun Bapak Haryoko Sarjana Hukum sekalian garwa, mantan Kepala Desa Ngadirojo, kaleres penderek keluarga pisan ingkang sadu kula hormati, sagunging para tamu kakung mewah putri, sanak kadang werda muda ingkang minaya bidi ingkang hormati ugi linangkung malih wonten ngasanipun keluarga ageng, panjenenganipun Bapak Suroso sekalian dalah para pengomyong temanten sarimbit ingkang saking Dukuh Karangboyo Desa Sampetan Kecamatan Gladaksari ingkang satu Bagyamulya ingkang kula hormati, datan katan umpan kadang-kadang campur sari CS musik ingkang winengku suka tuwin basuki. Saderengipun kalau matur kanthi lajengan wonten ngaso panjenengan sedaya langkung rumiyin sumangga nuwun kula lan panjenengan sedaya tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngasanipun Gusti ingkang Magung ingkang sampun paring pinten-pinten karomatan kanikmatan kawijengan katiti wanci siang sonten menika kula panjenengan sedaya saged makempal pinanggihan wonten ing papan pargenipun Bapak Sumarno ing pritang sekalian kanthi ginanjar wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat salam kita aturaken wonten ngasanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo menggah syafaatipun wiwit wonten ing alam donya menika linangkung pinjang wonten yaumul akhir. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedayanipun ingkang sadu kehormatan, sewu lepat mugi diagung pangaksami hamradapa awit keparengipun pamengkugati panjenenganipun Bapak Sumarno ing pritang sekalian, keparengna kula nigas wacana gempil kamardikan panjenengan sedaya saking sawetawis, kepareng derek nyela sumela matur wonten ngaso panjenengan sedaya. Hingga wit sinurung raos ingkang sakalangkung bingah nampi rawuh panjenengan sedaya, panjenenganipun Bapak Sumarno ing mriki tiyang sekalian boten kuwi matur piyambak, kula ingkang sinaraya hanyuli matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang mekaten kula nyuwun berkah pangestu idi parila wekdal sawetawis tumunten klajengaken matur wonten ngarsa panjenengan sedaya pinangka sulihipun Bapak Sumarno ing mriki tiyang sekalian. Para rawuh kakung putri sedanipun ingkang sadu kehormatan, langkung rumiyin lumantaring kula panjenenganipun Bapak Sumarno ing tiyang sekalian kepareng ngambali ngaturaken sugeng rawuh menggah rawuh panjenengan sedaya. Sinatan ngaturaken matur sanget ageng panuwun yang tanpa upami bilih wonten ing kalodhangan wanci siang sonten menika. Panjenengan sedaya saestu sampun kepareng kasduhang rawuhi menapa ingkang dados atur panyunipun Bapak Sumarno ing tiyang sekalian kanthi danganing penggalih. Rawuh panjenengan sedaya katampi kanthi prasaja kemawon ingkang mekaten sedaya samukawisipun. Anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kathah kekirangan ten kalapatanipun ingkang mapan wonten bab punapa kemawon. Langkung-langkung anggenipun ngaturi papan palanggahan kapendhet kanthi sak gampilipun kemawon lodange wanci lumantar kadang pramuladi ngaturaken pasugatan bujuk rami ugi kapendhet kanthi prasaja kewala ingkang mekaten sedaya kekirangan ten kalepatanipun lumantari kula pamengkugati Bapak Sumarno ing tiyang sekalian nyuwun agunging pangapunten. Ingkang lajengipun kepareng ngambali matur menggah wasmigatos sing perlu panjenengan sedaya kasuwun rawuh wonten ing papan pahargyan menika
ingkang saperlu kasun paring tambahing berkah pangestu anggenipun Bapak Sumarno ing tiyang sekalian ing wanci siang derem menika hanggadai kajat netepi sak perang darmaning aspuh nun inggih hamba yang kariputo temane sarimbit saking dalem besan nun inggih anak Mas Bagus Agus Setiawan putra kakungipun Bapak Sumarno ing tiyang sekalian ingkang saestu sampun kalambahan hanjatu krami kalian pun Roro Ayu Istiqomah putra putrinipun ingkang kehormatan Bapak Suroso ingkang kepareng lenggah wonten ing Dukuh Karangboyo Sampetan Gradaksari rumados sing pambayang kari putra temanten sarimbit saestu sampun kalambah kanthi wujeng boten wonten alangan satunggal punapa putra temanten kekalih sampun kalenggahaken wonten damparin enggo kaapit-apit saking para pinisepuhipun kasunaken pandonga pangestu panjenengan sedaya mugi jejodohanipun putra temanten kekalih samangke tansah manggih wayu jodoh ingkang sejati anggenipun badhe lumebet wonten salebeting perbayan agung tansah pinaringan ayom-ayom lan tentrem tansah manggih kabejan lan kamulyanipun saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin inggih awit sih paring berkah pangestu panjenengan sedaya sih kadarman panjenengan sedaya linangkung panjengkuyungipun sanak sederek tangga tepalih ingkang arupi punapa kemawon ingkang sedaya kala wandadosaken enteng sorancakipun padalminipun Bapak Sumarno anggenipun hangadani kajat wanci siang dina menika lumantaring kula ngaturaken matur sanget ageng panuwun ugi ngaturaken matur sanget ageng panuwun dumateng kadang-kadang campur sari JS Musik ingkang sawetawis wekdal sampun derek sowan ngaturaken lipur sawetawis derekaken lenggahipun para tamu andadosaken regenging swasana bahagian wanci siang soten menika inggih awit sedaya ingkang sampun panjenengan paringaken dumateng Bapak Sumarno ing tiyang sekalian panjenenganipun Bapak Sumarno ing tiyang sekalian nglenggono boten saged atur piwales ingkang arupi punapa kemawon namung derek memuji wonten ngasanipun Gusti ingkang Muagung mugi sedaya kala wau kacatet dados amal saya panjenengan sedaya ingkang tundhonipun panjenengan sedaya ing samangke tansah pikantuk Syekh rahmat piwales saking ngasanipun Gusti ingkang Magung jumbuh kalian labuh labet panjenengan sedaya kapara kanthi tikel-matikel para rawuh sedayanipun ingkang hormati bilih panjenenganipun Bapak Sumarno anggenipun hangadani kajat wanci siang menika saestu kapendet kanthi saat cekap kanthi prasaja kemawon ingkang mekaten boten ateges nebihaken anggenipun sami kekadangan menapa dening pasederekan panjenenganipun Bapak Sumarno boten kepareng hanampi pirukun tandha sih katresnan saking panjenengan sedaya ingkang arupi punapa kemawon sepisan melih berkah pangestu panjenengan sedaya kaaturaken matur sanget agenging panuwun ingkang tanpa upami pungkasing ngatur enggo pilih pahargyan prasaja ing samangke saestu sampun paripurna tebih saking raos ing panundung enggo pilih para rawuh ing sedayanipun tumunten badhe ngersakaken kundur nyuwun pamit ingkang mekaten sedaya keluarga pamangkugati lumantar kula namung saged ndherekaken sugeng kundur mugi bidal panjenengan sedaya saking papan menika tumuju wonten ing dalem suang-suang tansah manggih ing karahayon wonten ngasanipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh para rawuh kakung putri sedanipun ingkang sadi kehormatan rinaos cekap ingkang dados atur kula pinangka sulipun pamangkugati sekalian panjenenganipun Bapak Sumarno ing mriki enggo bilih anggen kematur lekas ngantos pukas kathah kekirangan den kelapatanipun anggen kula marak suwan kirang subuh sita minggahing tata krami kula nyuwun agunging pangapunten ing wasana pepuntoning atur kula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wekdal katur kadang pambyawara nuwun kawula matur nuwun Panggedah semuanya ingkang mijil kang tareh saking sinabung tembung manis mamanu para kebreng tataru lamun cinandra kadya lepasing awtaripun mandung awang-awang salubo tatas tatis tanpa wikara atur pangandika saking jenenganipun Bapak Sutrisno minangka sulis salira saking panjenenganipun ingkang hamengku gadis
tamu Jrantu rambunging bagian kadang pramuladi kepareng aturaken swegata pungkas kula sagung para tamu JS Musik kepareng Abiyantara wonten sagung para tamu sebagai Kanca-kanca JS. Mbak Kartika wonten atur-atur ingkang kirang nuju kula dhumateng panjenengan para wageng tamu panjenenganipun pamugati lan iki para kanca-kanca kadang Wijawati sedaya namung mrih regenging pagelaran boyong mantu tansah nyunake paksami lumantar kawula tasih kepareng Abiyantara lakon kepareng kadhiraken menika kasuwun seragenan setunggal lagu Mbak Ayu derek kadhewasan panjenengan Mbak Ayu kewala wonten ing Duet panggilan kalih Mbak kewala margi para pamirsa ingkang kakung menika pengin mirsani kridanipun Mbak Kartika ingkang mirunggan piyambak ngoten nggih. wonten lagon menapa dipun aturaken wonten ing panjenengan Gubuk Gubuk asmara. Asmara lagon sampun lawas parantos sekeca dipun midhangnaken napa malih ingkang nyekar menika Mbak Kartika saking Ladan Sragen Nggih. menika A1 saking Ladan Sragen Iya. A1-nipun Indonesia Angel. wonten Gubuk Asmara para kanca nyuwun larasipun selinder Mas Buti monggo kepareng lenggah. oh nggih Sesarengan JS Musik. Oh
Sedherepipun para tamu, tebih saking raos panundung saking panjenenganipun pamenggo gadhe sekalian labet hana tebi adicara para madya wasana ingkang menika kula minangka pangendaliwara tartamtu kathah kekirangan duwin kalepatan labet budidayaning manungsa kirang sampurna ingkang sarta kirang pono anggen kula nampi wewarah saking para nimpuna ing reh basa tuwin sastra mawantu-wantu kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Pepetone ngatur billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ci matur sembah nuwun kadharaken para pragong tamu nilaraken pandhapi pagelaran sepindah malih nyuwunake pangsami para kanca namung badhe paring kadharaken lelagon setunggal kewala wonten ing panggam nika ing wekdal sampun pareng dungkap sonten. Monggo Mbak Lia dari palingan. Diraken sedaya mawon. Wonten telepon para tamu. Nggih biasa. Negara
Bisa